Yuk Lur, kali ini kita mau mengunjungi Mbah, memberikan amanah niki berupa sembako. Mbah nek njaba. Ya, alhamdulillahirabbil lunyu Lur. Lah nih. Assalamualaikum. Mbah, jenengan kok anu kiambakan. Nggih. Nggih. Amit. Kula. Supe kula jenengan, Mbah. Supe kula. Lali aku sapa no? Niki kula ngaturi jenengan kangge Matur nuwun. masak Nggih. seminggu. Kula tak linggih mriki. Amit nggih. Mboten napa-napa. Mosok jenengan supe kula. Lali aku sapa? Tiyang sepuh nggih. Kula sing mriki. Oh nggih. Mriki ra ampun. Nggih. Iki Mbah cek lali Lur. Awake rene sudah 2 kali iki. Nggih. Nganu wong karo putune lali. Mari putu temukan iku apa? Temu lali ya tiyang sepuh samar kadang-kadang. Kadang-kadang ku samar iku ya mergane samar iku ya cara bet iya, bet ora, bet iya, bet ora iku samar. Nah, iku empun mriki ra empun padang, Mbah. Iki kula nyampekake rezeki kangge Gusti Allah diliwatake kula kagem panjenengan. Jenengan tesih emut kula. Kula niku lho jenenge Hasan, nate mriki. Lah sing rene ndi sik? Nggih. Lah omahe jenengan nggih niku kenang-kenangan. Sampe nek wayah apa jenenge? Wayah sampeyan nek diputer meneh didelok, Mbah. Oh, Mbah sinten kok lali? Mbah Kasemi. Mbah, poso niki entuk wis entuk anu no, Mbah. Delok sak bodo no, Mbah. Nggih. Lah jenengan poso beduk ta poso dina? Mbah iku apa ya Mbah nika, Mbah? Napa Mbah iku? Niku napa? Buah apa niku? Niki lho. Niki lho. Iki lho. Niku gayam. Gayam. Oh, gayam iku ngene iki, Lur. Gayam iku ngene iki iso diocek terus digodhog ya, Mbah? Oh, terus digodhog. Iya enak, aku tau mangan iki. Ngono. Iki jenenge gayam. Gayam iku ape mirip koyokan jering ya, Mbah? Ape mirip jengkol, tapi jenisnya beda. Oh, gitu. Niki nderek anu sendang saya ya, Mbah. Berarti jenengan nek sahur buka dhewe no. Lha iki embere jenengan kenging apa? Bah wingi udan deres niku. Iya, anu apa jeneng tapi jenengan halamane ro resik, Mbah. Oh. Tapi anu apa jenenge iku jenengan termasuk wong resik panggonane. Lah Lah iya lawar cedek nganu napa? Cedek wit-witan halamane amba nek gak sregep nyapu ya rusak. Nek klingo resikan iku asine nganu ya, Mbah. Apa? Wegah. Nggih. Nganu nganggo mesin cuci. Tah diucek ngono ae. Lah terus Lah toyane mriki Mbah saking pundi? Anu nyanyu. Nyanyu. Mriki kan ndur gunung biasane banyune kan nek nggone nek sumur tah tenggene kali. Niku lho Pak dibur. Dibur. Oh iya. Bayar pinten, Mbah? Ngoten niku jenengan. Nggih. 28 niku pinten? 28 niku 28.000. Lah listrike? Listrik niku anake sing mbayari. Dadi sing lintu-lintu nih. Lah niku sing saiki kono mek kayu tesih mek kayu niku sinten? Oh, nek kene jek nganggo kayu bakar jek apik manfaatno kayu bakar. Nggih. Lah
Lah nek jenengan nganggo kompor Nggih, gas, Mbah. kompor nggih, kompor gas. Lah ra mboten sekeca nganggo kayu bakar ngoten niku. Golek kayu. Tenagane pun mboten saged. Nganu. Ya Ya kok penggaweane ngomong iku Aisyah ngono aku. jenengan nek umpamane mirsani tiyang nek mboten pakai kacamata ngoten niku pun samar nggih. Cara nek gak klina bendina. Niki malah badhe operasi sisat. Lah nggih, Niki wis operasi niki. katarak nggih, katarak nggih. Nggih sing tangan padang. Nek ngawasi gambar dhuwit ngoten niku padang mboten. Nggih. Gambar padang nggih. Cara iki dhuwit 100, iki dhuwit 50. Ketinggal nggih. Nek linture samar. Nek anu niku padang ngono, Mbah. Dan niki kula aturi. Nggo tumbas. Mpun nggih tumbas. Mboten. Ya nggih tumbas nganu, nggo tumbas lawuke. Nggih mok gedhe. Matur nuwun kok adine sapa wae. Nganu sembako, Mbah. Nggih persiapan anu. Dadi tak pampune nek foto. Alah, kersane teng mriku. Abot men mboten usah. Dadi niku rak kula memang silaturahmi niate teng kene mbah-mbah sing rondo-rondo sepuh ngoten niku nggih dugi niku wau ajeng mriku wah kathah pokoke niku wau jog niki bulan niki pun lumayan dan niku teng mampir teng kene mbah niku kok lawange kebuka kedhik tapi tiange kok mboten wonten terus bablas mriku wonten pokoke suke daerah mriki wonten pokoke wonten Wilon mriko nggih tapi mboten wonten nggih kula langsung mriki lah walah niku teng kendaraan. Jadi kula niku kadang-kadang satu hari ngoten niku saged ping 3 sowan nek nggone mbah-mbah. Ya Lur ya, pengenane memang 3 kali. Nek kula kan kareh nek nganu kancane kula niki nek wedale semet kan memange anu silaturahmi. Niate iki silaturahim mboten diniat napa-napa teng kene mbah-mbah sepuh sing usiane anu mpun sak jenengan niku usiane kan cara ngono kan wis wakeh lah bonuse. Lah ngeten iki mboten pun pinarak no nganu Mbah ngeten iki. Lah teng jerung peteng kan angok ning njaba. Nggih, hawane nganu niku. Jenengan nek diaturi ku Mbah ta Mak? Jenengan niku. Nek ponak-ponakane jenengan ngaturi ku Mak ta Mbah? Mak ya. Tare penak make ngono tare penak kok Lur ya. Mak Kas no, Mak Kasemi. Mak Kas iku nek Mak Kas iku nek nguwasi wong samar tapi nek nguwasi gambar kertas sing ana gambare jenenge dhuwit niku padang Lur. Sop ngono padang. Dadi padang ati, padang mripat. Yen teng mriku tesih anune ngatem nggih sausian jenengan wong kula mawon mboten pakai kacamata min ngoten niku mboten patek semerap Mak. Anu gak sejelas anune biasane. Dadi niki mriki niku wau nek apa jenenge gak dilalui kendaraan munggah rene munggahane kok munggahe termasuk mboten patek dhuwur Mak. Wala nek mboten klina mboten wantun. Wong setapak nek munggah. Nek mboten klina munggah dari pegunungan medane semacam gak wani. Gak wani. Soale wayah musim bar musim udan niku teng mriku. Bar musim udan biasane kan lunyung, lumut, iya ta. Iki enten nggih lumut kok kan niku yen. Nggih. Terawih nang niku mawon. Terawih teng pundi Mak jenengan? Teng mriki. Pinten ping pinten? 20 rakaat ta? Nggih. Ping 20 tambah 3. Nggih 23. Sampeyan full. Alhamdulillah. Anu, nek apa jenenge lah sing imam iki. Imam niku anu. Mbah Imam ya. Pamat. Asih mriki. Nganu ya. Apa jenenge iku kaya udana juba tetep nggih enten sing terawih ya. Sing paling akeh Mbah. Pengenane niku jan jubon mboten 11, Pak, mboten ten tiyang terawih. Mboten enten tiyang mboten ora ono wong setugel. Mboten. Dadi nek pas udan deres nek terawih gak ono wong setugel Lur. Ora ono. Onone wong utuh. Lah
Lah tarawih niku gak sunah, Mak. Nggih, umpamane dilakoni kan luwih sae. Wong jenengan caket karo musala mawon. Nggih. Lah anu, Serake ya aku kok serake ngene. lah kakean darus ta pripun? Mboten darus. Buyut darus. Sausia jenengan pun samar nggih. Nggih. Iki yang maca tahlil gitu sih. Ngimami tahlil. Mboten kan tahlilan ngoten niku. Nek ana tiyang ninggal acara ngoten niku. Keliling-keliling ngoten niku nggih. Nggih, semerap. Ngeten mriki usum nggih. Anu nggih, nggih tahlilan nganu keliling ngoten niku nggih. Nek enten tiyang gadah. Oh, malam Jumat. Nggih, malam Jumat terus. Nek hari-hari mboten Ramadan niku biasane malam Jumat. Tiap rumah dari rumah niku ya diparingi anu, takjilan jaminan ngoten niku. Ngoten niku anggotane pira, Mak? Oh, mak Kedhi. Mok sak RT mriki. Mari nek desane jenengan niku daerah pegunungan niku desane niku nyelemak-nyelemak glombol ngoten nggih. Glombol niki ana sing mlentak teng Pak Witan. Wonten. Oh. Wetane niku enten toko niku, warung niku terus wetane malih gak ada enten. Ditunggaling mriki. Anu desane dadi siji. Dukuane teluan nggih. Nggih, teluan. Desane nggih kidul masjid niku nggih enten nggih. Teng Kidul Grombol. Berarti nek mriki nek wong mriki Jumatan mriko. Nggih, oh. Berarti satu desa itu bisa 6-7 dukuhan nggih. Jadi masjidnya lebih dari satu lur. Satu desa karena satu geografisnya di atas pegunungan, satu desa itu terdiri dari beberapa dukuh. Dan dukuhnya itu satu sama lain saling berjauhan karena lewati lembah, ada gunung cilik gitu. Itu nih daerah geografis daerah pegunungan. Jadi kita tadi dari tempat kita itu dari ibu kota kecamatan ke sini itu naik ke atas pegunungan, termasuk sini pegunungan Argosoko, termasuk salah satu pegunungan Argosoko melok ikut kecamatan Lasem. Karena pegunungan Lasem, Gunung Argosoko itu meliputi 5 atau 4 kecamatan. Sebelah barat ikut kecamatan Lasem, ke selatan ikut kecamatan Pancur, gunung yang ke timur itu ikut kecamatan Sedan, yang ke gebrak ke utara itu ke Keragan, nggih. Terus agak ke mana? Ke utara itu ikut ke kecamatan Seluke. Jadi pegunungan ini kalau dilihat dari bawah, dari dekat pantai, pegunungan ini meliputi beberapa desa dan beberapa kecamatan. Ada 4 atau 5 kecamatan. Ngoten Mak nggih. Nggih. Mak sinten? Mak Gas, kula kalih kanca kula anggen kula silaturahim sampun jenengan tampi, kula nyoba nyampaiaken amanah niki sembako Kedhik kalih jenengan. Kalih niku Kedhik nuwun sewu Kedhik kanggo tambah-tambah blonjo. Jadi kula sak kanca tak nyuwun pamit, kula tak medal nganu niki wektune pun menjelang buka, pas ku tekan omah buka lur. Nggih, ngoten. Nggih, separeng. Assalamualaikum. Oh iki lur, anune wite apik ngene iki lur. Lah wite pelem iki tak dirambati iki jenenge wit iki wit gembili niki. Nah, niki jenenge gembili umbi-umbian sekarang sudah agak langka karena jarang dibudidaya. Padahal ini termasuk bahan pakan. Nggih, Mak. Ini bahan pangan. Gembili, uwi, iya iki sisik naga, ini juga bisa dienggo obat ya. Kanggo paru-paru, abses dan sekitarnya itu bisa bagus sekali. Dan niki loh, merambat niki. Teng ngarepe halamane jenengan niki. Nggih. Jadi tumbuhan semacam ini generasi Gen Z itu sudah tidak mengenal. Karena ini kalau di negeri Cina, ini dibudidayakan sama uwi, gembili, terusan apa lur? Uwi, gembili, terus apa lur? Sing kayak
Nek telo jelas, maksudnya iku lho, sing kaya porang lah, porang. Porang kaya ape kaya mirip iles-iles ngoten anu macam gitu. Terus bote utawa talas-talasan semacam itu. Jadi umbi-umbian semacam ini di wilayah Jawa itu masih ada tapi jarang dibudidayakan. Dan cah nom cah cilik-cilik generasi Gen Z iku senengane mangane iku, asine yang berinstan-instan iku. Oke, kita mau sudah silaturahmi, kita mau pulang. Jadi tempatnya kita sampai ke bawah ini sudah agak lumayan, ini di atas gunung lur ini. Ini di atas gunung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.